Eh. Jaluk, Mak. Dah, BDE. Kae deloken ge. Bintang. Nangane. Kapok. Kae wis renek to. Ya renek kae. Pisan kabur dhek. Oh. Bojone disiplintang ki ngono kuwi. Lah. Tekon lah lho, Mak. Malah tambah akeh lho. Jan. Lintangnya sing beyanter. Agak linggo nih wis tekon. Ampun. Tuh. Apa mau sing lintang anu balang iki. Terus tenan. Sopo iki mau? Tuh. Oh, nek wong. Dasku. Bisa sepi halang koyo. Tuh. Terus tenan. Sopo mau? Ampun bocah paling balang aku. Beh, nek ora diplinteng lho, BDE anu Nah, usaha dari kowe to tamin nang bapak mau. Nah, ngopo? Sakit celondasku iki. Ngomong dasmu iki yo lintang kok. Mau nang wong. Berarti kowe mau sing lintang berarti ku balang sapa? Berarti dia luwah kakek. Suwane anu mak. Iki nyermomo ki lho nyermomo sa. Gon ora. Iya, manteng. Anu. Kompres ada. Nah, si kompres sih iki ada. Sekarang lho Pak, lek sampean lewat kamu mana ngomong. Gimana kita nyermomo sa? Oh iya, Pak. Pak banter to? Banter. Oh, loro masku. Makin disuwi men jimu anu kundas mentok kaya ngene. Lose nyepet gede ki nyermomo iki mentok. Sampeyan ngomong di sangkan parani kok moro-moro. Kok malah minyak kayu putih tuh. Anu apa kowe? Antuk ditelesi kuwi tak ngompres. Kok malah mau lek lorone sak kaya empuh malah. Aduh. Tempel di kene. Aduh. Bantere. Walon Bu. Orang iki kok enak bantere kaya mbah. Wes anune kono kang kosimuan anune. Nabane aduh agak rene tak das kementung iki.